Istri cantik itu butuh modal. Mama, aku tak matur ya. Kowe mbok kaya uang-uang sing neng dalan kae, sing tak petuki, utawa sing nenggon Facebook, dandan sing ayu, kupure kandel, bengesan, nggo parfum ben wangi, jongkatan ben ayu, ora rambuté rewok-rewok, nyandang sing pantes, enak disawang. Aja nggo klambi ondor-ondor, dastere kombor, keleke bedah. Mbok tampil sing enak dipandang ngono lho, ben suami betah di rumah. Mas, yen pengen aku tampil cantik, ya tukono kosmetik sing apik. Pupur ya sing apik, aja mung wedak talek. Yen pengen rambutku apik, ya ndi duwite? Tak nggo ning salon. Yen pengen aku trendy, ya ndi duwite? Tak nggo shopping ning mall, nggo tuku klambi sing apik. Kabeh mau butuh biaya, Mas. Aja mung pengen ayu, pengen seksi, trendy, ning ora gablek duit. Endi duitmu sepira coba? Kerene duite. Duit mung 2000 nuntute akeh ram. Ana ndang budal nyambet gawe.